Halo Bolo. Infone pasang melu PTD 16. Amunisine panggah kuwi benere nek kono. Aja lali tak info ya nek. Iki nek info rental ya nomere nek iki. Wah, iya ding nomornya ganti Bolo. Lali. Ajar lighting yo, alamatnya Margrib. Chapter Ngancar Kabupaten Kediri. Siap nerima info, wis tinggal cara apa ae masuk. Hasil ngejob DM oh. Tak kei nomere. Sik Bolo iki arepe tak unggah-unggahane sik niki wol washer. Sik Bolo iki arepe tak unggah-unggahane sik Bolo. Iki ya, unggah-unggahane sik Bolo. Beluke dikuras sik Bolo. Dikuras. Apa iki jenenge? Liquid beluk. Liquid nggih semok diganti. Dikuras dhisik. Diganti sing anyar ben wangi. Wis Bolo berukut ta. Arek budal. Parkir sik diopne. Mau yopne ndi we? Yo. Yopne sik Bolo, mbane meletak kabeh. Yopne nek metanggani kae. Infone wis teko nggon Bolo iki. Grone 16 kelumpuk bersarapan. Tak kon muter truk Bolo. Bar iki dipasangi nek. Oke. Ndelok arepe diputer sik Bolo. Diputer lalu 16 audio 16 go 1 2 3 4 5 6 7 di Jawa 6 sap go 6 sapan Bolo. Lin arene 8 songo 10 T24 tasune 4 diputer sik Bolo. Siap nerima info kawasan Turus, markasnya Turus Bolo, Turus Ngurah. Diputer Bolo. Ki ambles pisan ngono kae. Beh. Aman. Puter sik Bolo. Dalane rame. Supire Pak Tok. Oke, masuk. Kayak sing abane akeh. Gila, bisa ini. Undurne sik. Undurne sik Bolo. Boleh nih dalan
dalan sing penak. Nemu kipas barang iki. Wis 16 Pro. Auto nek kene, ya golek apa kene kono kae. Tatani nek ngono bolok kae tukang ganjel. Siap. Oke, bolo tak tatanane sik. Ratinge kae. Tak tokne nek kono kae. Halo bola, iki nek nata wis oleh separo. Wah iki mending iki. Iklan liwat. Oke, itu sakmono kae. Wah. Ning bola 16 Pro audio. Terus separo kada masang palet. Kayak Jackson. Iki Mas Rudi iki sing duwe bola iki. Iki. Ready bola. Arek Jackson naro ngempakne lampu. Sadurunge kabeh diempakne di selamati sik bola. Ditungani. Ben iso acarane lancar. Sampun, foto. Wes, aku tak misdi nek. Nek wis bar didongani bola, nek wis bar didongani tinggi ngene iki. Ya, ruwame to. Iki royokan kabeh. Oke. Kerja. Wes tau kilo bola ya. Sangat lah. 16 audio lho nek Mas Rudi sing duwe ya kae. Ya. Oke bola siap ready. Ki dapur pacu. Wes ready.